Mul mangrasa ke umur sampean sak niki pinten. Wis akeh umur sampean. Napa sampean kelingan lakon jaman cilikan sampean rak kaya ming sak kecelaping netra to, kaya sing samang ming sak kedeping netra, sak kecelaping tutuk. Kaya mung sedelo banget nggone nglakoni nalika nome ngerti-ngerti sakniki ming umur puluhan taun. Padha karo bener ngendikane Kyai Sepuh, urip niku embane ming kaya wong ngimpi.